Sapa sing perayaan akhir tahun iki milih balik Purwokerto karena kangen mendewan kriwil, sate kelinci, karo jagung bakare pagatul. Angger wong maring Baturaden, berarti kudu pesen apa? Kudu pesen mendoan. Kriuk. Mendoannya siji ya, Pak? Yes, siap. Arep seenak aja apa jenenge mendoan paling enak nang Baturaden sih. Apa maning golimangan dicampur karo sambal kecap khas Banyumas. Wis langka lawane. Oh iya, karena kurang pedes ki lanjut untuk tambahi bon cabe level 15. Jadi tuku nang ndi ana ya, salah satunya nang Rita Pasaraya. Dan sing gawe nyo seneng nganggo bon cabe level 15 ki rasane ora nyegrak, bahkan dicampur karo kabehan jenis panganan. Nek koe biasanya dicampur nganggo apa? Nang Baturaden juga ana sate kelinci nek. Dan Sapa sing wis tau mangan sate kelinci jajal komen nang ngisor. Nek ngomong maring Baturaden mesti kudu mangan sate kelinci. Anu bisa di kebiasaan baik mien. Rasanya juga unik tapi enak. Apa maning nek goli mangan grimis-grimis saiki cocok banget sih. jagung bakarnya sih aku kudu pada nyicipi iki nang kene. Jagung bakar legend sing kabehan wong mesti tuku anggar maring Baturaden. Rasane khas ora neh nandingi ki nek nang ngisor. Dan seringnya nek bar nyoko jagung ge untune kok meringis terus ane ireng-irenge. Angger karo wong sing disayang sih menjadi hal yang lucu ya. Nek bojomu malah ngomongin berarti tandane apa gue? Wis yuk cepetan pada maring ngene, aja kesuwen.